pol-polan 100% beda titik rawani. Akhirnya ngantos Nabi sedo, ngantos tiang-tiang niku sedo, tetap iman khusnul khotimah. Sementara Musailamah Al-Kadzab niku lek dibanding Bilal engkel-engkelan menang Musailamah. Lek pinter-pinteran gontok-gontokan ya pinter. Halo. Pinter Musailamah. Pinter Abdullah bin Ubay bin Salul. Qur'ane lek membahasakan wa huwa alatul khisam. Membahasakan tiang-tiang munafik. Wah, lek engkel-engkelan ngotot menangan. Wa huwa alatul khisam. Nah, sahabat sing pinter-pinter penampilane. Ngengkel ya pinter, dalil ya pinter. Tapi munafik. Teng Nabi mboten lahir batin. Mboten manut lahir batin. Mati kafir, mati su'ul khotimah. Nabi kapundhut, Nabi sedo, langsung pengumuman saiki aku nabi nih. Niku Musailamah Al-Kadzab. Sementara sahabat yang mungkin rapatek pinter tapi manut temenan istiqomah imane ngantos sedo. Kunci sejak zaman itu manut selamat sampai sedo khusnul khotimah. Nah, jan rapatek pinter. Pawinter ngengkelan pawinter tapi ramanut. Akhirnya yo su'ul terus nyun sewu. Agama niku mboten lepas kali hubungan manah karo ora. Kula dados guru, njenengan dados guru. Monggo dijawab kanthi jujur. Enggak ada santri, enggak ada murid, enggak ada siswa. Sing setunggale rada bodho. Tapi jan adabe masyaallah. Tuluse masyaallah. Tata krama tawadhu'e masyaallah. Khidmahe teng guru masyaallah. Tapi bodoh. Kira-kira manah jenengan teng sing pundi? Sing sitoke pinter tapi ra kenek ditata. Napa ra kenek ditata? Mregudul sakarepe. Tapi pinter. Nyun sewu. Kita dadi tiyang sepuh dadi guru. Manah panjenengan lek pas bengi-bengi donga wa talamidana lan murid-murid kula sedaya Gusti. Kira-kira sing mok bayangne pas nyebut murid-murid kula wis sing ndi? Akhirnya kan tiba nang pilihane tiba ning sing tulus, sing manut, sing andap ansor, sing adab niku wau to. Kula niki ya dadi dosen. Enten mahasiswa rada bodho, ujian rapate iso. Tapi jan mau manut. Kula ndugi buku ya moro-moro digawakne. Sepedol moro-moro dipadosaken. Kayak kadang kula tinggal teng pundi ngoten moro-moro mobil wis di napa? Nggih wis dilapi kinclong. Lah ngene senajan ujian ra iso. Lah aku arep ra lulusne bre yo. Akhirnya mana lo baro rawu yang berbicara niki mah mana kulo goblok tapi tuluse manute tawadhu teng Nabi pol beda titik rawan manute tuluse adabe teng guru pol beda titik rawan sing sitoke pinter pol tapi ramanun kira-kira besok teng akhirat Nabi pengen nyafaati lo sing ndi kira-kira kan ya sing cedek mana itu sing nyantol mana itu niku lho para rawuh manut tawadhu itu aslus salamah pangkal keselamatan dalam beragama manut sahabat sing manut ngantos sedo rada di munafik tetep sedo alal iman santri sing manut akhirnya nyuwun sewu ngilmune nggih barokah. Hadirin kula mangke oh tas enten 6 menit
pengen mandap saya enten menit. Dalam terusakan. Lajeng niku pertama harus manut kepada ulama, karena ulama lah yang gadah silsilah ilmu ngantos Kanjeng Nabi. Yang kedua, harus manut kepada ulama, ojo sampai beda, sebab dengan prinsip rawani beda karo guru, dengan cara itu kita menjaga keutuhan, keaslian, melestarikan ajaran Islam 1000 tahun enggak berubah. Nomor 3, wong jenenge murid pengen diridhoi guru. Wong jenenge umat pengen disayang Kanjeng Nabi ben oleh syafaat. Sopo sing diridhoi, sopo sing disayang, sopo sing nyantol teng manahe guru, sopo sing manut. Mboten kudu sopo sing pinter. Cerita teng Quran. Nabi Musa niki belajar tentang ilmu jero, ilmu makrifat, ilmu hakikat teng Nabi Khidir. Tapi nyono sewu manute kirang. Ngengkel. Akhire yo ora lulus. Radati. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rusda. Nabi Khidir gurune niku. Kula napa pareng pengen nderek panjenengan, sak perlu pengen nyesep ilmune panjenengan. Belajar. Oleh le, tapi enek syarate. Napa guru syarate? Aja takon. Kongkon meneng kon manut ngono tok. Aja kakean takon. Fa init taba'tani fala tas'alni an syai'in hatta uhtitalaka minhu zikro. Nah, sanggup janjine ora oleh takon, ora oleh ngengkel. Nggih. Sik lagi menelusuri, menyusuri lautan ilmu kemakrifatan. Dadak sumerep gurune Nabi Khidir ngerusak perahu. Dibolongi. Musa langsung protes. Kuwi piye to? Wong perahu kok dibolongi lek klelep piye? Lek keren piye? Lho, sik tas lagi mlaku wis ngengkel. Meng janjine piye? Ora takon to? Nggih, ngapunten guru. Sanggup ora terus tobi malih. Mlaku malih. Mlaku dereng adoh. Sumerep Nabi Khidir mateni bocah cilik. Bocah ra dosa apa moro-moro pateni. Lambe niki gatel langsung protes. Itu kuwi. Bocah ra dosa apa pateni. Niki mongkar Pak Guru. La kodita saya anukro. Saman telah melakukan kemungkaran. Mungkar dosa gedhe. Lho, gurune dimungkar-mungkarne. Sanggup berarti temen ini manut tono. Boh lah ujiannya ngono ya lambing karena gatel ya. Meragu nih. Roh tembok doyong arep ambruk. Renek sing bayar, renek sing ngongkon, renek sing ngetiri wedang. Moro-moro, ayo Musa tembok idadani. Didandani diris maneh sing jejek. Mboten enten sing ngengken, mboten enten sing bayar njenengan nyambut gawe katisu ra diteri apa-apa ya protes. Beh, ngene iki jane cara ana opahne ya cara ana baik lawit takot ta'ali ajro. Mbok yo ngene ana opahne jane enak. Iki pancen lambe. Lambe turah. Wis. Rasah belajar ning aku, ra lulus. Pisah. Hadza firaqu baini wa bainik. Iki wis teko titi mangsane kita kudu pisah. Rupa-rupane sampean ra bakat belajar ngene iki. Belajar dengan prinsip manut. Sementara para rawuh mantan berandal, mantan rampok Raden Sahid akhirnya dadi Sunan Kali Jogo. Mung bermodal bunci manut ngono tok. Dadi arep ngerampok Mbah Sunan Bonang nyapa ngerampok aku kuwi lho jambe lho dicuding dadi emas akhire pun kula mboten purun
ya apa nih, kula nyun ngilmu nih mawon. Oh, lek sampean gelem karo ngilmu, ilmuku enten ana nang kene, aja ngalih-ngalih lek aku durung teko. Ditinggal rapat teng Jawa Barat teng Pamijahan. Lek ku pirang dino. Mbah Sunan Bonang rawuh teng mriku, ternyata Raden Said sik mituhu manut teng mriku rawani mingket. Wong niki pesene guru. Telah mampu membuktikan diri manut 100% wis le cukup dadi akhire dadi wali. Wong Jawa irung pesek iso sederajat dengan wali songo yang lain, yang mana wali songo lain itu memang keturunan nabi. Maklum lek dadi wali songo wis enek garise. Lah Sunan Kalijaga wong irung pesek wong Jawa keturunan Hindu ngono iso dadi wali, ra kalah karo wali liyane modale napa manut niku lho para. Mangkane cah mriki tak peseni sewaktu-waktu timbali kiai kene tak rabekne karo anakku sing ayu manut to ae. Ra usah ngengkel. Tengene tentara pelatih yang dilatih jadi yang pasukan super elit Denjakan. Niku iso sampai Denjaka yo wis kuncine manut teng Malang temune dikongken wiritan yo gelem lare-lare Denjaka. Diwehi Khizib Nasor yo ora tau ngengkel, nggih Mbah Yai. Akhir yo hasil tenan. Pembebasan sandra nggih tentara sing super. Oh begitu jenenge. Niku silem sak jam kuat ya. Ngelangi 10 kilo yo, ya kuat. Latihannya napa? Manut karo pelatih. Pun niki mawon para rawuh, simpul-simpul dhewe apa pengajiane manut kiai. Ngono lho. Angel neram. Dalem piyambak Marzuki enggak ada prinsip manut kiai. Terus keranten tahun 2019 niki. Wonten kiai gadah gawe. Wonten kiai gadah damel badhe mantu Marzuki rambecek rawani. Lebih ya iki. Tahun ngarep lho tahun 2019. Bulan April. Niki enten siji niki kiai agung badhe gadah damel mantu ngoten lho. Nah Marzuki dadi wong NU dadi santri lek enek Mbah Yai duwe gawe rambecek ra pantes. Piye iki? Mas ora ngerti. Nyumbang. Oh nggih. Oh bahasane nyumbang. Tahun 2019 bulan April niki badhe wonten Mbah Yai Agung badhe enggak ada damel mantu. Nggih. Kula lek ngongkon nyumbang ra oleh iki jenenge kampanye. Tapi kula namung matur dadi santri murid e kiai ana kiyene mantu ra nyumbang ra pantes. Lek nyumbang ngono niku jenenge kampanye. Lek namung ngomong nyumbang pantes ra nyumbang ra pantes kuwi mekur pendapat toh. Semen duwe pendapat liya ya sak arep. Iki ora paham iki piye iki? Paham ora iki? Mune iki ra oleh terang-terangan iki ra oleh. Ora oleh tenan. Takfil labi ba isharatun marmuzatun. Iya. Wong elek cerdas cukup damel sanepan damel isyarat. Wa amma ghairuhu yud'a bin nida'il 'ali. Lek sing rada goblok-goblok kudu dibengoki, ra dibengoki ra paham. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ja'alna wa ahlana wa auladana wa talamidana wa ashabana wa dhurriyyatina qarabatina
min ahlil ilmi wal khair wala taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wal dhayr rabbi fangfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitan wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin amin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.